Kanggo sing duwe kepikat engko gampang ana sing nembang sing duwe lagu ning buri. Oh. Tenang. Heeh. Lagune Isdalia ta? Isdalia ponakanmu. Oh, kepikat lagu. Kepikat. Oh, sing nembang si kecil si tua ongko. Si kecil gak duwe anak lah. Jaringan. Sampeyan gak lanak anu. Ayo Cil. Gede gabung. Cil, nembang Jeu Cil. Iya. Lu sira siapa sing nembang? Alo-alo yang di Jimaning sih. Alo-alo di Jimaning miki. Eh, boleh jadi ngendi? Kon baikin alo-alo we. Iya. Alo-alo. Iya. Pengen lagi cilik. Lagi di rumah tim Macpron apa rane? Ah. Macpron tak apa ku sing arane kin mikrofon pengen kan gegere alo-alo. Iya bisa bajar dari kabe. Mangga kangge Bu Ajat. Bu Ajat. Bu, penanjak beli, Bu. Penanjak beli. Eh? Ah. Engko bengi sih awal anang sing nanjak yo, kin sejen. Bakal ora nanjak beli pon tembangna. Aja nok. Pengen ora dibayar. Iya iya. Ya iya, tuan rumah sing bayar. Lu. Aja gemuyu. Nangis Kang. Nangis beras desa nopo. Soale lagune rada merayang-merayang, Bu. Bagian bagian jo Kang. Bagian. Beras desane wis diganti sekarung wong papat, Pak. Si sekian. Ayo mangga. Wow. Spesial Kang. RT ini ya paham. Ibu aja. Lumayan kan, rada gede sedikit. Lumayan. Sia-sia kan ibu acat ya. Utara roda-roda kehidupan, sisanya nafas berat bagi si kucing. Thank you.
lulu. Gua kata kareche. Kelodongan gak norak apa kang? Ya kan lenta kan kelisan. Kononnya. Enak terus suwe. Singan aja. Ya. Wewe. Ibu aja. Ibu aja tak lagi meresapi. Ayah nama lagu kenang kenang. Lagi ngijoli rewel kana. Terima kasih. Kita mah beliin dileng tuan rumah beliin dileng apa? Kita mandeleng ning samping kan. Arep lho. Ya cocok ya lagune. Arep mlongo karo nembang babila. Dari kita ora weruk bocah kunku. Iya. Nembang enak. Weruk apa sih kok nembang ya? Iya, nembang beli gelem. Ya Kang, lagune cocok pisan ge karo sing penyanyi. Yo iya bener. Ge, lagune Dede Nurfa kan. Dayune.